Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku berada di atas Bendungan Citando, Bendungan Menganti Citando, antara perbatasan Cilacap, Jawa Tengah dan Jawa Barat. Ya, oke. Iki gunane banyune nggo ngileni, nggo nyeri, nggo makmurna wong tani se-Cilacap lan karo Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Barat. Ini gunane jen sangat bermanfaat sekali banyune. Paling gede dewek Bendungan Citando Menganti. Kuwi rupane kaya kuwi. Aku pas neng dhuwur persis, neng dhuwur bendungan persis. Ge jajal deleng-deleng bae. Ah. Kuwi bendungan, kuwi banyune akeh banget. Banyune akeh banget. Wah, kayak deleng. Banyune pokoknya mambak-mambak kok si betul gunung. Gunung apa ke Gunung Jambu. Eneng kana kae. Kayak akeh wong mancing, akeh wong pada plesir kene kene. Kayak wong pacaran mengko anggere lagi pada teka pada mapan nang kene. Nah. Kayak banyune pirang-pirang. Wis pokoke ora tau kesat, ketiga ya ora tau kesat. Nah, kayak alhamdulillah pokoknya dadi makmure wong Cilacap karo Jawa Tengah. Nah, kayak deleng. Kayak sing nggo ngileni maring Jawa Barat. Kayak pintune sing nggo ngileni maring Jawa Barat kayak rupane. Kayak maring Jawa Barat. Oke. Ke kantore, ngo kantore didokna kes. Nah, kuwi sing ana antenane. Nah, kuwi ning dhuwure kantore kuwi. Kantore engko tek foto tek video. Tek foto tek video. Nah. Nah, oke. Ini bendungane, bendungan paling gede, Bendungan Cilacap Jawa Tengah. Bendungan Menganti, Bendungan Citandu, Cilacap Jawa Tengah. Nah. Oke, mampak-mampak. Nah, ke banyune mili, dibukak pintune, banyune mili gede, bukak pintune. Ke yang jebole maring kali Segara.